Oma second tapi murah rek yo. Piro kur? Mek 150 iso nego akeh free-ne. Free-ne apa ae? Yo salah sijine yo iki. Kanopi wis ono. Tinggal apa berseni suket-suket lho rek yo. Nek tak berseni nek awakmu tuku lho kurang enak apa. Saya tak sepiro teko ngarepe cak fasa depane cak yo. Lah oma iki free pager sisan. Dadi nek sampean tumbas iki wis sak pagere iki, sak kanopine iki free. Kurang enak apa? Sik iso nego kur iso. Nek masalah tonggo, sepilo tonggo sik cak engko dikira tonggoan karo demit. Wis ono tonggoe lho yo. Ayo langsung masuk cak yo. Ukuran oma iki 6 kali 9. Lho, sik apik ra yo. Meskipun second ome sik apik. Lho, sik terawat lah intine kayak ngono rek yo. Cuma iki ae akeh suket-sukete. Kayak ngene iki lho rek yo. Engko nek masalah lokasi tak sepilo keri-keri yo rek yo. Lah, masuk aja. Masuk aja yo. Assalamualaikum. Nah. Nah, kayak ngene iki ruange langsung dadi situk yo rek yo. Lho, plafonnya si apik, sepiro plafonnya cak. Lho, si apik yo. Kamar loro, kamar pertama cak. Nah, kamar kedua nih cak, sepino cak. Lho, kamar kedua nih, kamar jejer yo. Kini anak dapur lo. Yo lumrah rek yo, kotor-kotor titik yo. Soalnya gak dinggoni suwi. Lho, iki kamar mandi nih. Wis rek yo. Oh, iki ready. Yo second tapi rek yo. Nah, regane murah, mek 150 iso nego di ukuran 6 kali 9. Lokasi ini nandi kur. Lokasi ini kina Bunton Kedamaian. Nek sampean nggak ro, mending sampean WA. Engko tak share log nek sampean pengen survei. Tenang ae rek yo, lokasi ini bebas banjir, legalitasnya yo jelas aman. Ngono lho rek yo. Wis aja ngomong kur ono Gondorwone, ono Dalbone, ono nenek-neneke, ono toyole. Wis sembo iku urusanmu rek yo. Ngono iku nek jareku sih wis no komen rek yo. Aku disalah. Ngono aku ngomong gak ono, engko aku mbujuki. Aku ngomong ngono kur aja meden-medeni. Setiap omah iku pasti ono penghunine. Wis ngono ae rek yo. Info lebih jelas langsung WA nomor ono bio profil. Gak usah sungkan, gak usah izin. Tak tunggu seranganmu kabeh. Urip songo-songo kurang siji sargo. Bye bye.